Coba dulu, Del. Apa? Kau paling golek imakmu nek jeblok. Ceritanya di manuk kuntul. Manuk kuntul ngumpul. Kok weteng aku ini? Kuntul. Lho, weh, ga iki. Kuntul ga salah kentuk ini. Tapi kasihan. Kok wajah iki? Ada simbok syuting iki. Dan buat jajal kailan bibi kae diwarani. Ini layangan wasit nih, lemah. Layangan wasit iki syuting. Sini pun cedek. Wah, panas. Ya muni ndarene. Like, comment and subscribe.
Kok ora cekrek? Lho, ndok jogine lho ya nyapa.